wis mbuktekke. Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku ming nyekel kowe sedilit kowe aku nyetrum dadi gagal. Ndae nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Ket tak dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya. Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. Dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh di oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Kowe ora tetek kowe iki jenenge. Oh ya ora iso piye ora. Kok urung dijajal kok Armi ra iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Ora sang mati kono-kono. Sutradarane iki. Oh, sutradarane meneng wae kok. Aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso